pati kalak matine disembret-sembret mula dadi desa jenenge kalabret lego putra boys bro angga sae santet swara kubleduk mula dadi desa jenenge Deduk dipati kalak matine disembret-sembret mula dadi desa jenenge Laho Restu Audio para pamirsa ingkang minulya sugeng inggih kawula aturaken dumateng panjenengan sami sugeng pemanggihan dumateng kawula keluarga besar Lego Putra saking tlatah Sugiwaras. Saderengipun kawula ing mriki matur suwun sanget dumateng panjenenganipun Bapak Dayat sekeluarga ingkang sampun kersa nimbali kawula sarombongan wonten wedal menika dalam rangka tasyakuran pernikahan Kang Mas Muhammad Romli Pikanto Nimas Susiati lan mugia temanten kekalih menika dados temanten ingkang sakinah mawaddah ugi barokah. Ugi saderengipun nyuwun tampi pangestu dumateng sesepuh pinisepuh ingkang mengku dusun Roharjo wonten pasugatan menika kawula nyuwun tampi pangestu mugia wonten pasugatan menika kawula sareng tansah kalih setir ing sambikala tanebena ing Bajabaya celakna ing panuwun.
Para pamirsa ingkang minuya monggo dipun aturi lenggah ingkang sekeca mugi pasugatan demi pasugatan dadosa penggalih panjenengan sami. Sepeda malih Sugeng Amirsani. Legowo Putra. Yo, os. Lu os. Legowo Putra. Os. Lu. Yeah. Lu
Legowo Putra. Yo, os. Yeah. Os. Yo. Waraka Legowo Putra. Abah Slotek. Yo, as. He, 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 he.
para pamirsa ingkang minulya, perlu diketahui bahwasannya untuk pentas yang hari ini atau pagi hari ini akan disiarkan langsung di YouTube. Disiarkan langsung oleh Andri Official juga editing yang bisa disaksikan oleh 5 negara. Ugi saderengipun kawula ing mriki matur suwun sanget dumateng panjenenganipun Bapak Dayat keluarga ingkang sampun nimbali kawula wonten wekdal punika. Para tamtama lumaksita magita kita baris siap siaga. Gasal para tarung ingkang sampun anggun yudha jroning ramang gono bebasan rawe-rawe ratas malang yen kumpul melentangan teh turungga gagah mrangsa lur sebar dodo welo-welo yang lampah sampeyan biasa ora sesoar ingkang sampun derekaken sing karepun ingkang setunang lamar Dewi Sangga. Jangan pincuk godhong gedang nganti saiki aku tetep kelingan sambel kacang lalapan godhong kemasi nganti kapan sliramu sing tak tresnani rasa kangen Madiun tekan seprene kapan nyanding kaya ing biyen kae sing tak suwun tetep nganteni mong sliramu dadi pabojane ati
Nganti saiki aku tetap kelingan sampel kaca lalapan kudu kemati nganti kapan sliramu sing tak tresnani rasa Legowo putra boys bro panggah sae ya putih yoi saya menengah pasir Jawi kang sami katindakan dening para putra wayah Legowo putra ingkang kapandhegane dening panjenengan Bapak Royan Sumardi kang injil saking Nalatan Dukuhan Jimbir Sugih Waras wewengkon Kadipaten Nganjuk seba ingkang saking anggun yuda jroning kanaga yuk sampecak manoleh makanan sampecak lir manoleh mati dasar prajurit Pinunjaya sakti Mahendra Prai dasar pedas babar besar bapak palune pandhe sesane Garindo lon-lonan kebasan munggah gunung mundhut jerang kedua wektu dadi tegawas warnane romo karuna ingkang sami pitenjel minangka prajurit panganten saking Kadipaten Praja Bantaran. Pesona derekan sengkaripun ingkang senuwun nata saking negeri Bantaran Prabu Kalana Semadon. Gambaran dening para putra ingkang sampun praktek kawiyan Praja Kadipaten Kediri. Sapecak manoleh makanan sapecak manoleh makril ae punika update dalam prajurit panganten pun Ndara Punggawaning Praja prajurit saking Kadipaten Praja Bantaran. Legowo putra yen tak sawang ora ana sing madangi yen tak pikir
Mes-mesep esep gawe kasmaran ora salah akeh wong pengen kenalan wong dheweke sing tansah eling-eling pitakonku sok kapan bisa nyadeng pamujiku banyu warku aku ngenteni sumet apa maneh senenge yen bisa lakon saben dina mestine aku ketungkut apa maneh yen wis nganggung lambi bedhek sapa wae perawan rondo mesti klirik yen wis maran ora salah akeh sing pengen kenalan ora salah akeh sing pengen kenalan Lakowo putra boys Panggasae manunggal sedya manunggal Karasaraja sewu negara ingkang rikalan kancana ingkang sampun prateng ngawiyat tedya sami-sami nglamar wujuding Sekar Kedaton Dewi Sangga Langit wauda kadya kaya mangkono dan gugu paraja saking negara Bantarangin ambedun dene marang ingkang raja sewu negari sampai sakala dumadi ning paparangan ageng praja Kediri nalika semana kadang sutresna budaya kang kedaya bilih mriki ingkang sampun siaga ganti sawega diri para taruna ingkang sami nindakaken kewajiban dumateng para sedulur seni ugi para sesepuh tetuwangga ingkang kinurmatan putra wayah saking Lega Putra Nyuwun tampi pangestu anggenipun nindakaken kewajiban tansah manggiya kawilujengan dhateng mangke halangan setunggal punapa Mahrahina sumebang yang haruna Radinetra ning anggar ngapa sabdaning kukeloringkani Goro sagatra nyuwun tambahipun pangestu Lega Putra mugi tansah mangyok alus dening Sambikala Sun uji marang pangeran ugi kadang netra sami kalis liring Sambikala tenebya saking ilahi cilakna ing panuh
sekaring bawana langgeng nyuwun tambahe pangestu waraka la dawa putra janing wa mami tantos ngastuning tiang dasar kembeng toran cengeng aja gawe wirabisma tumuli paten nono iman-iman wong ayu yen kong situ pakeng leno La la
Mongko nadyan tuwa pikun Nyeretan mikani rasa Yakti sepi Sepolir Sapa Samang sate pakumpulan Kunyak nganyoli sepi Nyuwun tambahi pangestu mugi kadang wedrasane kali sedherek sabikala tenebih saking bilang putra mendem rasa kakintunaken dening panjenenganipun Pak Dandi saking Laladan Taroan sugeng kamidhangetaken Legawa putra Boys bro pangkang sae Aduh Kang Mas pepujanku Ojo tansah kepidung rasaku Rindu wengi kelingan sliramu Wonten ati Kekos
Satya Udara. Aduh nimas katresanku aja tansah bebidung rasaku rino wani elingan sliramu ote ngati doku sumo ayu Ibu bungae rasaku yen ta bisa urip ro sliramu mamani para putri ing donya kan ana sing madeni Boys bro, Bangga saya. ya mesti. Yo. Bersama Boy Jajaran Sa Indonesia Allah Gowo Putra.
Arstu Audio Production. As oh kowo putra Sumilir angin teko gowo bawaratamu sing anate dadi kembang atiku kaya ora percaya ing nyoto anane sliramu wis mandek slirane opo wis lali janji rikala semono sumpah setya menyang Ponorogo wis rasa kondo prasetyamu ngenteni tekaku panggah tak teni panggah nanging nyatane amung lemis janjimu mung kudu nangis yen eling suaramu kaya ora lilo aku kelangan kowe mengkeri foto kenangan Ponorogo sing tansah sawang saben dina kerlip lintang ning langit minangka ajak seni nangisku kangen kowe bengi iki Kelip lintang ning langit kaya rasano bengi iki aku nangis nang kono nolongso sumilir angin teko gowo bawaratamu sing anate dadi kembang atiku kaya ora percaya ing nyotonane sliramu wis mandek slirane opo wis lali janji kala semono prasetya menyang Ponorogo kondo prasetyamu nganteni tekaku nanging nyatane amung lemis janjimu kudu nangis yen eling suaramu temane kaya ora lilo aku kelangan kowe mengkeri foto kenangan Ponorogo sing tansah tasawang saben dina Kelip lintang ning langit minangka kanyekseni nangisku kangen kowe bengi iki kenangan Ponorogo kaya rasano lugu jejer aku nangis neng kono nelongso
Kondo prasetyamu ngenteni tekaku nanging nyatane amon lemis janjimu apa wis lali janji rikala semono sumpah setya menyang neraka kaya ora percaya ning nyata anane sliramu wis mandek slirane Karlim lintang neng langit minangka anyakseni nangisku kangen kowe bengi iki kenangan apa naraka kaya-kaya rasakno lungguh dhewe aku nangis neng kono nelongso Lekawa putra boys bro Pangasai Aku setia tenan wong ayu ning sebrang lara kretek unengan abot rasa ne wong pamisahan bocah lagi setahun kerja
sliramu palakrama orani jebul kowe ngapusi oh atiku lara kino mati orani jebul kowe blenjani oh atiku lara kino mati Gocap lagi setahun kerja aku ketemu kanca desa kondo aja banget nelongso jare kowe wis kena kudu aku menyat banjur bali menyang desa api semu ora percaya tekan omah ulam wis ana meja sesuk-esuk sliramu palakrama oh orani jebul kowe ngapusi oh atiku lara kinawa mati oh orani jebul kowe mblenjani oh atiku lara kinawa mati oh orani jebul kowe ngapusi oh atiku lara kinawa mati Lakowo putra boys bro panggah sae ya mesti yoi isih tak enteni nadyan pirang taun kowe lunga ora ngabari wis kadung ning ati ora bisa wis kadung diteleni isih tak tresnani tak tresnani nadyan ana priya sing bagus kaya
sih percaya kowe mesti bakal teko. Disekseni taman rara kuning nalika kita ikrarkan janji. Disekseni lintang lan rembulan nalika kita memadu kasih. Nadyan pirang tahun aku ra bakal lali, tak enteni rino lan mengi ing taman rara kuning iki. Isih tak enteni nadyan pirang taun kowe lunga ora ngabari. Wis kadung ning ati, Wis kadung ning ati, ora bisa uwal wis kadung ditaleni. Isih tak tresnani, sing tak tresnani. nadyan ana priya sing bagus kaya Arjuna. Wis mantep ing ati, aku sih percaya kowe mesti bakal teko. Disekseni taman rara kuning nalika kita ikrarkan janji. Disekseni lintang lan rembulan nalika kita memadu kasih. Nadyan pirang tahun aku ra bakal lali, tak enteni rino lan wengi ing taman rara kuning iki. Lagowo Putra Boys bro, panggah sae. Iya. Masih bersama Boyse Jaranan Sa Indonesia Logo Putra yang dipimpin langsung oleh Panjenengan Bapak Royan Separti dari Dusun Cipir Sugiwaras Selatan Parambon Kabupaten Nganjuk. Untuk kali ini pisonan wonten dalemipun Panjenengan Ingkang Minulya Bapak Dayat Daya Ibu Supiah wonten ing Balirejo Rawaharjo Kecamatan Prambon Kabupaten Nganjuk dalam rangka tasyakuran pernikahan dari Mas Muhammad Rompi adalah Mbak Susiati. Mugi-mugi saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirat. Matur sembah dulur-dulur ingkang sampun paring panguyung. Antawisipun nonton Restu Audio Production juga Andre Official profesional live streaming YouTube, Facebook dan website. Kembali bersama Boyse artis Legowo Putra, ada Ayu Cantika, juga ada Dila Puspita Titi Kalista Legowo Putra untuk panjenengan sedaya.
kasih sekali lagi bersama artis Boyse Lego Putro, Ayu Cantika, Titi Kalista, juga Dila Puspita. Kali ini diharapkan maju ke pagelaran. Oke, terima kasih Bobo. Ini acaranya pernikahan ya Bang ya? Ya. Ini saya doakan selamat buat mempelai berdua, semoga jadi keluarga sakinah wadah warahmah, cepat dikasih momongan juga tentunya. Kembali bareng Logo Putro di sini juga ada didukung oleh Restu Production. Kita kasih satu tebang dangdut dulu. Bareng kru Logo Putro. Ra ono mesane aku siji wae
tembang korban janji sudah bareng Legowo Putra di sini. Apa bang? Baso moto itu ada bahasanya tah? Ada. Oke lah, diturutin di sini bareng Legowo Putra dan juga ada Restu Production. Ayo abang jauh.
baru permintaan tadi ya, sebuah lagu Boso Moto. Sampun. Iya. Kali ini masih bareng Legawa Putra ya. Ada request lagi mungkin? Sudah tadi Boso Moto. Apa bang? Dan sampai cedek musisi ini, dah ngomong musisi ini ngono po Mas. Oh iya. Rawon lawuh gedang. Rawon. Itu kan acaraku. Kudune lah rawon ki lawuhe daging. Ora, iki gedang oleh. Sampeyan sewam ya. Oke. Ya, satu permintaan pengantin baru Mas. Oh, pengantin baru. Spesial. Ini dari keluarga atau teman atau kerabat mungkin? Keluarga. Oh, kamu ini dari keluarga atau kerabat atau teman? Mantannya. Oh. Baik. Selamat buat mas mantannya ya. Mas mantan gak ikut goyangan di sini. Gak ikut goyang di sini. Ayo sini sama sang istri. Boleh gabungan. Sang istrinya diambil dulu dong.
Pamitmu budal rejo golek rezeki tekan seprene nganti tuwa ora ngabari boyo eling budalmu biyen prasetyo ora bakal lali marang keluarga seliramu wis kagodho ninggal krama kecantol wanita liya ndang beliau yen pancen isih tresno ndang elingo anak bojomu ning desa yen ra tresno keenggal apa mestine yen ra totro beton ing burine kendara kayu tejo kongkongira toyo ora bakal lali marang keluarga menawa pancen sliramu wis ana godho ninggal krama kacantol wanita liya telung taun suwene garaku ngateni mung kata kamu mung bagus tak hati pamitmu karajo golek rezeki karena seprene tipu orang beri budalmu priyen prasetyo ora bakal
lali marang warga apa pancen sliramu wis kena godho ninggal krama kacantol wanita liya Daliyo yen pancen isih Kalian kuasa ingkang bapa kene elingo anak bojomu ing desa yen ra tresno Kalian kuasa ingkang enggal apa mestine ben ra ndotro keton ing tembe mburine Kendara kayu tejo bangkong ira toya ora bakal lali marang keluarga manawa pancen dadi garise pasti sapungkure karya andung basuki Lakawa putra Kalibaen saking kersaning Gusti Pangeran Gabang nyimpang putih ing dalem mulih Waktu kayu reksa balipatan dinungmu dewi-dewi sirep dedem permanen saking kersaning Hyang Mahanasa Waraka Lakawa putra boys bro Tagah sae ya mesti iya Sabedira kataliko sampun paripurna pasugatan giyaran ingkang kaping sepindhah saking warga Gong Lagawa Putra.